Ya saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Dolanan kau dhuwur. Kilo, ini Mbak Mano. Udun. Yo, tak medun. Ayo ngopi ae dhuwur lah apa? Kowe ngopi kono. Kena kopi ya. Yo. Ini kopi saya. Aduh. Nah, dolanan dhuwur Mbak Mano. Se. Guys, kopi loro guys. Kopi wis teko. Aduh. Wis kowe kabeh ae. Aku bar ngopi. Opo iki? Eh, iki Mas ndak saduk. Kene wong ngateke. Eh, Mas barang ora ini. Balik kene ae. Action.